Ini guys sambel apa? Oh, kira makananmu dewe. Ya aku ambo aku utek nganu kapino ya aku ya gelem iwake. Iya ya. Ya wes ngono. Terus dadi ngene wae. Awake dhewe oleh mangan Mbak Iti. Ngolah deh. Dari Mbak mbok masak biasane ngene lho. Iki sumpiten. Lah iki Tak jiko ngomah. pertama kali yang ingkung. Mantep tenan. Tinggal bawa ke depan dan itu Salembrot masih menyiapkan lalapan. Nah, teman-teman ki wis panganane wis mumbruk sakmene mbane wis siap. Ya Allah, bener. Wis ngikong. Ya. Iki tantangan tenan aku urung tau-tau nek sak umur hidup. Oh, ngkong Bentuk. Dan aku biar ning gone mbok dhewe. Aku. Tak yo, tak. Aku kita. Udah, bismillahirrahmanirrahim. Nah. Lesak bingkung barang jalane. Sate marem nombor dino kuwir-kuwir milih kangelan. Ini dase. Ini iki kudune perlu bantuan tali. Aku kayak ngene duwe we ya Allah. Wis padahal nek sing iso aku ben ngawur. Sing penting Ini. Nah, ini. iki perlu belajar somben nganu. Iki ditelasepne. Tapi wong iki beda-beda nggak ngene to. Ya Allah. Nah. Ini dimasukkan. Orang Ora. krong ngono. Asline Ora kek ora. ngono kuwi. Ora. Wis ora sip lho. Ya Allah, iki lho sing lucu ya jaranan iki. Melanjutkan cuci tangan sini. Nah, yang penting kan di sini nggak icul. Aku ya orang tahu nih nggak ingkung. Aku gerowong rewangan kae. Bune titin kadane sik cilik-cilik. Telan bentuke. Wes bentuk api. Tekan ucap iki ana ingkang ingkang ae lho. Walah karena bentuk cocek ini kan kayak dibumbu anu. Santen. Santen kental Ya, iya. jadi asap Londo. Karena nek mangan ingkong kan enggak tau marem. Iya, enggak cuwil. Wes, ya bentuk ya teman-teman ya. Sip. Wes garek godhog ini tok wong dadi sane. Ya Bapak Rizal nyusul teman-teman. Reng dan dihadiahi ST. Itu kan gelang. Pamernya Bapak Rizal di sana gur masem. Pameri. Oke, aku nganu apa kuwi? Gawe ingkung. Engko rene neh ya. Apa boleh aku? Nenggon tas ning kamar. Garam mbak. Lah gue apa tapi urung ngakeng kok. Lu malah rasa seger mak mingkong. Kono. Iki sing aku. Ya, Ini restoran nganggo gagah garan nganggo angwat ikane. jana cincine ilang. Cincine ilang golek ora sasan ketemu. Ya Allah nek aku untung kelingan badhe buruk. Lah nek kelingan dek keguaanmu piye iki? Tak ikane. Ora kalah. Tak sesek kok. Jadi kontaknya mau. Wis ilang ning jenjeroan wasasan. Kontak. Heeh. Kontaknya mau di. Loh, lah mbah. Urung tak kene to? Jana. Hidup aku kan. Mbah iki tak kira kene parut. Cah. Apa sih nggo anu itu mau ya Allah laosku mau tak ujange ngendi mau. Ini jenenge apa? Lah kok mbak iki inget nunggal. Ya Allah jamuku. Jamu mau iki nyandar nang motor. Jamuku dan temulawak. Karo benang untuk asul-asul. Coba colek boleh. Kok aku makan namanya sih. Bener apa? Pakai apa lagi? Ngerabuk. Jawab itu suka tuh loh. Oh, mbak ngerabuk. Lah wis sepi aja kuwi. Yo kayak urung wayang ngerabuk. Wayang aslinya wis wayang ngerabuk. Iya. Abi, tapi kan sisa rabuk biyen kan enek. Dipanggil kan wis udan to. Maksudnya iki wayang ngerabuk. Wayah merabuk. Lah pas kae mung ora bone omah kae. Jadi dusung. Karena ada dusung mau. Kayak urung dirabuk berarti. Apa kok? Wah. Anyel terakhir tukulnya sembilan. Lho, laku apa wih yang digodok?
Enggak usah. Ayo, pesta nganu. Gawe tomyan. Tomyan. Nang Tapino, Tapino. Oh, Tapino. Kong, kamu lawak film, Kong. Ya. Ya, Kong. Malah mati. Agar kelihatan gawe ini. Sehat. Ame suweneng kan. Enak jadi. Lah gulane arana. Entek badi gulamu. Ijik. Kayak mama si tok nek. Kayak mbak yo. Tembung li wong kae lho sing anu kae gularen asli. Endi? Wong Terene teres. mburi lek nganu milah lho. Oh iya iya. Iya asli. Yo kabeh lah asli to ning warung-warung ya. Iya. Wong apik gotong enggak metu obat Ya ya. sing tak tukoni ki ya apik kae. Endi? Asal ning gosok oke guru gampang kan nganu ya ora awet ya. Yo kan nganggo obat ngono. Berarti ku aku kulaan sing pengawete. tunggale tak kirim wong ki sik turah sak lonjor ngono kok agek sedilit ngono kok wis. Kang Jamal tak kon golek serimu iki. Bisa apa golek sere? Mbah, ngantor suwene. Kok lanang lho mbok kon golek sere. Lah wong dhek nganyang ini anu opah, ini opah non. Aku nanggur lah njaluk rek ngono muga. Iki ki kudu lupis jilid wae lho sementing ora mampu. Nah teman-teman iki bumbune anu ya biasa ya anu kaya nek awake dhewe masak ayam ngono kae. Umbar bawang, ya micin, gampang merah, ngeri, lengkuas, salam, serai, daun jeruk. Alhamdulillah. Tengok-tengok kelangan cincin. Iki pakai mbak Ruata. Urung duduh sing lanang ilang. Oh wes. Saya mah langsung tak tuang men. Lah aku akeh bapak jal teko iki pamer. Malah pamer lagi. Bener kelingan sesuk ke isa-isa iki Lah nek disuntak emu piye? Iya, makanya aku delok ning bolongane mborak. Engko omba. Yuh, ngeri nih. Ya Allah. Jatuh to. Wis lah ya, kuwi. Penting anu obat. Apa wis luntur? Bae yo nek Aku digolek delok bibit. tak tandure. Mama tanggurne sisane an. Ngeng. Biyen mama tak tanggurne lupa berat kok wis ora ndek. Tanggurne nek carane ngono. Tandure iki sampean tangannya kok. Nah, kurang apa. Anu petel ono sing dinggo kok anu loro ngene. Yo. Oh. Ono tak anu sik. Nah, iki entuk lomba abang campur lomba abang ben mringi. Bentuk ingkong. Bongko. Lah kuwi lho akeh pisanan kuwi bentuk kaya ngono. Bentuk kaya ngene. nyedit. Oh iya, kita antasnya dhisik iki jene. Ada cabai merah ya, tadi aku warung males mau digolekne dhisik. Nah teman-teman ini bumbunya udah jadi ya. Udah saya tambahkan cabai merah, tadi nggak ada cabainya. Jadi ben apik ngono warnanya. Bawangnya tak bersih. Langsung saja masukkan bumbunya digoreng ya. Jadi kita makan-makan malam ya. Teman-teman setelah bumbu mateng saya masukkan santan yang agak beningan ya. Nah yang kental saya sisihin ya. Ini nanti buat ngungkep ayamnya dulu biar mateng gitu. Agak mateng terus lanjut yang kental. Nah ini nanti biar nanti asat ya. Tak masukin ayamnya dulu. Ini yang agak gedean ya. Tak tutup yuk di nenek laler. Nah ini yang agak gedean nih pasti agak tua ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Nah masukkan. Wes nongkrong. Nah nanti kalau ini udah setengah mateng, nusul yang ini ya, yang muda ya. Oh kempuan anu bareng. Ini saya tambahin paya muda ya utuhan. Ini saya masukkan di sini ya. Nah, saya masukkan di sini biar cepet empuk teman-teman. Saya baru kali ini nyoba ya yang trik pakai paya muda. Biasanya kan kemiri, daun nangka, tapi ini paya muda. Nah ini apinya sangat besar ya. Ini saya balik ya teman-teman ya, yang pertama tadi dan das-das barang ya empuk.
Jadi ini yang muda saya masukkan. Nah. Nanti kan bareng matangnya. Terus diungkep ngono ditutupi. Nah, nyambel tomat. Nanti terasinya terakhir ya. Mama orang mau terasi. Kok dhisik ne dolek nih. Nyambi diwolak-walik ngono ya empuk. Nuwah kali aku sing dipane tapi nuhane sampean ingkunge. Lah wong kabeh dhewe-dhewe jalukane gek Kang Oja gawe request kon ingkung. Gek diungkep ngono ngopo lho Kang? Waleh jare. Waleh bentuke. Pengen ngrasakne ingkung warek marem ngono. Nek genduren kan gur sak emprit-emprit. Gek pengen jajal kaya ngopo. Lah kok oke men sayurane? Oh, jare sayur kabeh ning. Iya, tugasnya dhewe gitu teman-teman ya. Aku gur garek nyambel karo iki mateng niki. Iki kok nek wis asat tak kecapi meringin. Oke, teman-teman, ini udah hampir asat ya. Saya tambahkan yang kental. Nah. Empuk ya. Kental tenan iki. Wis. Iya, iki lho wis meh mateng garek ngulek lombok sambel. Lah kuwi gawe sambel apa? Oh, iki kok makananmu dhewe. Ya aku mbok aku utek nganu tapino ya aku kaya gelem kok iwake. Iya ya. Kuwi kok nganu tahap kedua tapinone. Iya. Jadi ini kita makan-makan dulu pakai ini. Ini utek ngene sampean juga iku gek ora entuk jatah. Tak-takku dhewe, tak-takmu dhewe ngono. Nangis kok. Lah iya iki tugasnya dhewe-dhewe jarene kok nek anu ya panggal ya melok mangan. Aku kok njajal doyan ya melok mangan tapinone. Dadi ini adil. Iki lho garek nganu, ngesatne iki kecapi wis. Ulek sambel, tugasku rampung. Nanti Mbak Nung belum rampung. Soalnya carry tugasnya. Lah nganu ne. Digodhog apa dibakar to? Oh, alah, ngono kuwi to. Enek, yo kendian karo tau dinggo. Nah, tambahkan gula merah. Ya teman-teman, ini udah asat ya, tinggal ngasih kecap. Pokoknya ini nganti warnane meruwingin ya teman-teman ya. Mantap. Terus asap tenang ya. Kurang asap sithik. Dengan asap ya. Wis bene no duduhe kok digoleki. Oh iya. Ojo wis bene Reza gampang golek duduhe ya an. Sok ngene iki wis. Wis. Mantap pol. Duduh aja disatne. Lah ya kok Reza yo gelem biasane golek duduhe. Wis empuk kayane kok. Wes empuk. Wis kayak tintas yuk kita siap-siap. Sudah matang, tinggal mempersiapkan. Nanti videonya lanjut yang lain ya teman-teman ya. Terus sampai berminyak. Loh. Ingkung. Terus jadol. Dibakar. Yo wes ngono. Terus dadi ngene wae. Awake dhewe oleh mangan Mbak Iti. Olah deh. Dari sana Mbak masak biasane ngono lho. Wis mbiyen lah iki Tak jiko ngomah. pertama kali yang ingkung. Oh, ingkung ki wis sing digodhog wis santengnya lho. Iya. Tapi yang sing wasan tak. Mateng tidak. Garek ngulek sambel. Aku yo tak nyepak-nyepak nentokku sik. Nyoh, kekelen. Kaan jane ora ramu. Aku udah. Ya, engko. Kae Mbak Iti. Lah. Piye cak? Aduh, Bos. Iki nek nggo genduran ra entuk medhok iki, tapi iki ora nggo genduran. Oh, ora nggo genduran. Apa ya? Gak entuk medhok lemak. Lho, apa to iki? Mabot men. Ya ngono kayak dijipuk ngono anu leser. Leser gede ning ndi? Lah sampean ora Leser iki. sampean ratus to? Terus dia balik. Tak nyepane ke aku ya. Iya ning leser kuwi. Putih kilo. Sedeng ora? Sedeng lho. Yo dadi siji sik to. Sedeng. Deng. Dilemek godhong wae ya, Cak. Mosok dadak ngopek. Pian kok kapane. Padha. Lah iya nek cincin ki lho mosok dilebokne kene iso ilang. Gelang-gelang Mbak ijolan. Dijane pas Asline nek sedeng ijolannya wis asline sedeng. Itu di sik jiko nih. Sik. berarti kamu sedeng tak nggo ngene. Tengah. Jinjen. Ya sedeng lho. Ya dijole gelang. Ya aku pantes ora. Sik. Oh iso ora ta iki. Ra iso wes. Wis kok terano. Buka lho. Dirampungin dhisik engko bengi dijajal-jajal.
gitu. Nek ora sedeng banget. Sedeng. Tak ngombe aja. Iya kok, banget temen aja. Sesek. Yuk sesek menes. Sesek. Ya Allah, kayak nggo karet, gelang karet. Wes rasah tinggoni mas-masan. Delan apa ya kayak wangun kaya ngene iki masalah. Wes gah, kayak gelang karet ngedot. Ya Allah delan. Iya ning ngene api, ning ngene iki kayak gelangan karet. Ngedot gah wes. Sedeng lho nggonen. Gak aku Ya Allah, Mbak, ngedot kaya ngene iki lho. Mah. Kayak gelangan karet terus kayak mau wae. Angel. Awalnya pedot, Cintang. Pedot sisa nih kok. Dasare opo-opo jan nang ora tetot kan kok. Lah no iya. Yuh kuwi nek ceklek. Lah mbok nggonen enot. Emoh wedi aku nek ilang. Alah dek rupes. Cek nyuwen-nyuweni lho selak cepet-cepet. Kon telak ngulek bumbu. Kayak ku ingkungku selak dian kucing. Iso-iso pedot nang aku. Bene lho nggonen. Enggak, aku nek cepet meh aku mah nang kuwi ya. Yo cincine kene aku lah. Ya Allah sesake jatuh baik. Apa ya angguh Mbak Nungki? Apa ya? Cincin mlebu jentik asline mlebu jari manis mah sedeng kena banyu lho mrucut ning anu. Wah, tak ngerampung iki tak sak ilang ora iki. Kok bisa ilang. Aku mar golek godhong ning ndi anuku. Cek sakmu bolong. Enggak lah. Yuh, delok njah deh. Enggak tak tunggokane. Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini dilek sisan enggak? Gak. Ben ngono. Lan kok dimplok bocah. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Sopo kae? Baiti Manong. Sedeng res. Jedeng rada dititip nih. Kingko jare Kang Ujak nek ora enak sok nembeleh neh jarine kon nganu. Kon bakar wae. Tapi kingko nek enak tuman. Heeh. Sembelih sapa mau? Sembelih. Kang Ujak. Gak enak paling. Sembelih Kang Ujak. Lah wonge mandungane pinter. Iki bumbune padha kok ngono liyane ya. Ngono ada liyane apa di Yus bene tumpang ning ngono kok. Nah, teman-teman ini udah jadi ya, udah mateng, sambelnya juga. Mantep tenan. Tinggal bawa ke depan dan itu Salembrot masih menyiapkan lalapan. Ojo kekes. Rasa kekeh. Digodhong apa entan? Entan. Ya wis entan wae. Urung tentu kabeh do mangan lalapan kok gek tom yam sakmono mbiyane. Nganu apa kuwi timun enek? Heeh, wis timun karo kuwi ngono wis. Tak usungane ning ngarep. Nah, teman-teman ki wis panganane wis mumbruk sakmene mbane, wis siap. Ini masakan Mbak Nong tadi ya, wis diolah-olah, wis siap sambal goreng kecap. Masakan udah selesai juga. Nah, kayak studione wis siap menghibur. Dan ini sepertinya sampai di sini dulu ya, teman-teman videonya. Ini nanti lanjut lagi video yang lain ya. Aku arep pados gengko magitan kerene neh. Nah ini wes cukup sekian dulu, nanti jumpa lagi wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking rupane kaya ngene nganti was-wis wae. Balik aku gean kek wis tak dok ora kabeh. Karek nyap-nyapne. Karo jare kon juga kompor.